Siap gerak. Nek siap ke mingkem mas, sing mburi lho, sing putih-putih. Ku mah kok mumi. Iki barisane kepiye iki? Ketuane ndi to iki? Nek ketua iki biasane sing beda dhewe, kae, sing kae, pojok sing kae. Ayo, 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 ayo. Kowe cak kelep. Iya. Anggo Mira. Anggo Mira. Dimimiki. Mbak Rindul, ketemu lagi kita. Iya deh. Gimana Mbak Rindul kabarnya? Tanya-tanya kenapa ya? Kok tanya kenapa? Lo nanya. Kamu sehat? Wah, burine kok ono ireng-irenge. Mau bareng apa ta? Iki ditato upane ya. Ya Allah. Rene, dadi Rene, cong. Iki sapa jenenge sapa? Ndi? Kuwi. Yes. Kapake ketes iki. Lah ya Allah, iki tuyul. Tincut. Jenengmu sapa? Kariman. Wedan. Awang kota jenengane Kariman. kaya pin motor. Karimun. Karimun ya iki. Piye Mun? Ajal disiapke. Siapke sik. Siap gerak. Komandan sing tegak. Siap, gerak. Engko tak wehi Mbak Rindul. Gelem apa kowe diwehke? Oke. Wek-weke kok barang. Ora apa-apa kok ge wedhen tikus. Oh iya. Sakarepmu. Lah ya Allah, sak donge rasa pocaan, rasa pacaan. Ora pacaan wis lucu lho sak donge. Rasa pacaan. Lek guyuke rasa dimpet teko los. Madhep rene kon guyu. Kel Mbak Rindul. Guyu. Untune kok kuning kabeh. Kaya sing nanggon ke lho TV telenovela. Ah iya anak buah ya kok ya werna-werna. Ana sing rupane kae. Rupane. Yo jogetan yo. Bisa kok. Kae celuk. Arek disawer. Kae. Hah? Kurang ajar. Wah kok malah lucu kowe wis disawer. Kok wis disawer? Halo, Mas Rudi. Piye? Iki lho Mas Rudi. Iki. Napa lep? Oh, ben kanggo. Iki arek nggawa duit, ge nyawer. Oh, nyawer. Ayo iki sing siap disawer kok. Iya. Ya, aku ora kuat. Ya. Ora kuat lambe kantane lho kamera oke kek. Kamerane. Aduh. Maju. Anak buahnya ora pakem kabeh kok. Ayo mas, lagu kesik mas. Ayo prakanca ngawana rukune Islam yo iku limo sahadat rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji. Keping Indonesia
paling pojok mburi paling kempis-kempis. Iki ketuane kon ngarep dhewe ah. Mas Rudi. Dalem. Kayak ketemu wae Mas Rudi. Oh, suwi ra ketemu Cak Klep e. Piye kabare sehat to? Ah, ya ngene iki elekne lah. Isih dudo? Isih dudo? Ya alhamdulillah hurman. Piye? Piye? Wis jan aneh, Bro. Aku? Urung. Siji sik. Iki mau nang gagak ira kok ya jebulane sak dongi ganteng-ganteng lho, Mas. Ha apa? Ning raine jan rambut jaji blas. Isih nom-nom ya? Ya ana sing tulisane oke, mangku LC. Wis. Kowe ora rukat. Ah, rukat wis. Innallaha Masabirin. Liila ping 7, Mas. Nek arek mangku kurang. Yo. Iki kepiye, Bos? Kowe rene partnere aku lho. Bos, mantan. Ya Allah, mesake kuwi iki anak. Lah kapok. Lah. Kamu ternodai. Aduh, kamu ternodai. Enggak. Ini kan enggak najis. Iya, ada bunganya. Kamu bisa nyanyi enggak? Kamu nanya. Kamu nanya. Bisa ini. Ya, enggak bisa. Terus saiki lagune apa arek dilagoke apa arek anu meneh? Oh, jogetan. Arek njaluk apa? Sakarepe penyanyi nih. Oh ya lilo kae njaluk lilo. Lilo. Iya iya. Anyamer piro to? Kuwi mike putih kabeh iki tadi. Heeh. Kuwi putih kabeh mike. Lah piye? Yo, kami tampilkan. Ya, gelo, gelo. Gelo apa Sakarepe lilo? penyanyi wae.
Piye? Apa meneh? Hah? Langsung ya apa kok lagune kok? Manut. Wajib ngain ya. Siap, gerak. Hadap-hadapan, gerak. Wajib main lanang wadon lurung elmo. Wajib main lanang wadon lurung elmo. Aja liren yen durung rusak bodohmu. Aja liren yen durung rusak bodohmu. Wajib ngain lanang wadon lurung elmo. Wajib ngain lanang wadon lurung elmo. Ojo liren yen durung rusak bodohmu. Ojo liren yen durung rusak bodohmu. Napa guyu napa? Oh, apik. Heeh. Apa meneh iki wajib apa meneh? Rapi ku asale agawe wenang. Rapi ku asale agawe wenang. Dinamung sunat, dinamung sunat ulungi maring sembahyang. Dinamung sunat nulungi maring sembahyang, nulungi maring sembahyang. Rabiku asale agawe Agawe wenang. wenang. Rabiku asale agawe wenang. Kinamung sunah, kinamung sunah nulungi maring sembahyang. Kinamung sunah nulungi maring sembahyang, nulungi maring sembahyang. Rapi ku asale agawe wenang. Agawe wenang. Rapi ku asale agawe wenang. Dinamung sunat, dinamung sunat ulungi maring sembahyang.